Sono Budi Wijaya. Yuk. Mewakili dari panitia Abah Hudi sama Abah Tarsiden. Monggo. Mantun niku blender teng RT setunggal. Monggo Bapak. Nek mboten enten iki dibobor lho. Bapak yang sudah dipanggil monggo. Menawi boten wonten langsung kemawon RT 1. Bapak RT 1, Bapak Sutik sama Bapak Kaserun, monggo mewakili RT setunggal. Mewakili RT setunggal monggo. Sampun bergerak, boten wonten, lek boten wonten RT 1. Bapak RT 1 monggo pinara. Bapak RT 1, Bapak Sutik. Nggih, langsung ke mawon monggo Bapak RT 1 2 3 4 5 6 7 8 9 monggo. Kula aturi minggah Pak Tik sama Pak Kaserun, monggo mewakili RT setunggal. Pak Run, Pak Kaserun. Monggo Bapak Kaserun. Bapak Sutik. Nggih. Mosok diloncati RT loro. Ayo Bapak Kolip, monggo. RT 2. Pripun Mas? Menawi mboten wonten Kok malah disangoni bojomu? sudah tidak ada yang mau. Nggih Mas, ono pripun Mas? Kalau nggak ada RT 1 diloncati RT 2, ngoten Pak nggih. Kalau nggak ada RT 2 ya RT 3 gitu loh. Kalau nggak ada RT 3 ya RT RT dan RT. Nggih. Pripun? Saged mawon Bapak. Monggo yo. Pripun? Bapak RT, ayo. Hey. Monggo tembangipun napa? Sambal kemangi. Sambal kemangi. Sambal kemangi. Teh aja audio.
Saya panggil teman saya dan warga saya, Bapak Salam, ayo. Bapak Salam naik ke panggung. Andi Bapak Salam. Aku kepengen iki lanang temenan. Siapa? Gobok Asmoro. Member Budi Wijaya. Nggih, Gubuk Asmara sampun kula layani. Nggih, Mas. Nggih, apa malih? Mas. Nggih. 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 Iki aku rada dublek kok piye. Nggih, niki yang diminta bapaknya Gerajakan Banyuwangi, Mas. Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Nggih no, ngapunten nggih kula damel sak rep mawon masalahe kok dari RT 1 sampai 9. 9. Nek 2 rep waktune mangke bertele-tele nggih. Ngapunten nggih. Yuk monggo. Gerajakan Banyuwangi dulu wong sikap.
Nggih, RT 2 sampun. RT 2 sampun Naik lanjut. selanjutnya RT 3 nggih. Kalau nggak salah tapi. Sampun Bapak kantosan Bapak. Pripun? Izin minta satu lagu Oke, lagi. Mas. perwakilan iki, perwakilan RT 3 nggih. Paling nggih. Engko udah diprotes RT 3. Nggih monggo, yo napa? Nggih. Nggih Mas. Mas. Kira tribun. Nggih niki bapaknya minta kanggo Riko. Oh, wow. Nembang piyambak. Mboten. Nggih, manut mriki nggih. Nggih. Ngene wong nada Jawa. Iya, Nada cewek. monggo. Kleru aku. Malah kleru didik kok ndo. Nada ora gono. Piye Mas? Nada cewek toh? Yes. Iya, betul. Iya. Aku leren nginguk pean sik. Cari jamian Bapak setrum jewahat. Jewahat pokoknya jamian. Nggih mangga langsung mawon. Ya, delewung. Nggih. Jam sana. Tribun. Waktunya nggih mendesak niki, satset mawon. Sat wat. Tinggal berapa lagu Om Jana? Ini tinggal 2 lagu neng. 2 lagu. Jadi tinggal RT 8, RT 9 pas. RT pinten? 8 9. RT 8. Jadi 8. Kalau nggak ada RT 11 nggih. Nggih. Gimana Bapak? Pripun iki? Pripun Bapak? Masih ada? Oh, sebentar, Oh, sebentar. masih Om Masih Jono. ada nggih. Nggih, Bapak dari depan. Monggo RT papat wis wayahe iki, soalnya langsung framing kok lakone muncul. Monggo RT sekawan. RT sekawan lho langsung disambut kali Bapak RT 7. Nggih, Alhamdulillah RT 5 diloncati. nggih. Kula RT sekawan pun mewakili ten mriki. Monggo. Loh, bos-bos tok pisan nek. Semoga bos-bos tok. Monggo Bapak RT sekawan lapung balik. Wah, tak sunat kon kok atik balik. Wah. Monggo Bapak RT 7. Monggo. 5-6 dilewati berarti ya. Nggih Om Jono. Yang diminta lewung. Lewung sing nabuhi nggih lewung. Lewung. Jan. Jan cocok. Malam ini kendangnya Mas Reva Jan heboh banget. Mas Reva ya. Napa? Kue tak WA. Yuk Lewung yang diminta. Yang diminta lewung Om Jana. Siap. Moga ini dikasih. Kosek Mbak. Pak, dilanjut. Ayo, bayai. Lagu sing enak, enak kabeh, Pak. Apa mana sing abang-abang itu? Apa? Seneng aku. Kenapa Pak D? Oh capek gunung anjing. Mas Jono. Nggih, pripun? Masih ada waktu ta niki? Masih. Nyuwune
Caping gunung. Sampai gunung. Setunggal mawon nggih. Sakgel napa Mas? Nggih. Nggih, semangga. Pendi neng saiki apa lali jerene wis menang keturutan sing digadang ninggal janji ning saiki apa lali di jaman berjuang jor kelingan anak lanang tak openi ning saiki ana ngendi yo jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji neng saiki apa lali Duno tak jadoni seka jaga yen amandha tak silih caping gunung syukur wis syukur bisa nyaman gunung desa dadi raja ora ilang kone padha lara matur sembah nuwun. Nggih, ngapunten saderenge nek nggih. Nggih, Mas. Berhubung waktunya sudah habis, mangke Nggih. pindah malih wonten acara bedayan serba-serbi. Nggih, Mas Awit Jono. acarae nggih tasih kuwata. Kuwata. Dari Ibu PKK wau nyuwun tembangipun religi, nyanyiipun ngoten nggih. Ibu PKK yang ada sebelah tadi. Ditunggu Bu, mangke nggih. Nggih Mas Jono. Di acara bedayan serba-serbi. Nggih. Juga dari Abah Suud yang diminta cinta dari seberang, nggih. Nanti ditunggu Mas, nggih. Nggih, ditunggu nggih. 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 Yuk monggo perform terakhir kados padatan. Semoga
bersama dirimu saat kau tinggalkanku. Salahkah ku, salahkah aku bila aku bukanlah seperti aku yang dahulu. Ada makna tergali dari sini, dari pertikaian yang terjadi. Kau hancurkan diriku bila kau tinggalkan aku. Kau dewiku, kembalilah padaku, bawa separuh nafasku. Kau dewiku, ku padamu hancurkan diriku bila kau tinggalkan aku. Kau dewiku, kembalilah padaku, bawa separuh nafasku. Kau dewiku, Putih Wijaya iki. Ludruk masak indi lho iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.